yen sinawang tetek lengko-lengko sak solae kandas luas merati gawe sem-sem ing pandulu manuta enggal sun pepeng wilujeng siang nak Wilujeng siang Mas. tapi sakderengipun matur monggo uluk salam rumiyin kagem siya para tamu Nggih. pun saikhlase Mas monggo Mas Dwi Gecul mawon, gecul. Ya. Oh, gulung. Gecul to. Ya. Kula nuwun nggih Pak nggih. Mboten maaf. Oh sampun. Sesarengan campur sarine apa? Alus padung krek. Video syutingnya apa? AA Multimedia Alfa Audio.
gubuk gawe Pak Trino wayah wengi nganti gagah Trino hae mobilitas sangat padat kileno sithik tepak ki ning kuping yu. Ayo. Wang Mbah. Eman tepake to ya Oh, nek eman tepake. umpama nyenggol sirahmu lara apa-apa. Gak apa-apa ya. Eman tepake. Makasih ya. Kamu lebih sayang tepak karo aku. Iya. Nggih. Heeh, piye Mas wis ya ditutup ya, kancane akeh kok ya. Ditutup, heeh. Ayo geser rono yo, golek sing aman. Ya, pindah, Kene ya, iki ese genti metu liwat kene. Awas. Leno sithik, awas. Mit nggih Mas catering. Nah, kene. Golek sing aman. Was Mas, kreting sik Mas arep menggok ya. Weng. Tutup ya. Ya, tutup. Cawek. Apa kecakapan mana? Catetan no. Catetan ya Mas. Kok malah gituan. Lah aku ki dadi kelingan ndek ora nganggo ya. Ora nganggo. Ya. Catetan jroning ati. Sembah nuwun Mbak Yuleni. Mbak pilih bakal wangsul Rama. Satripun kalaju saka paring.
Matur sembah nuwun Mbah Jagal. Ane ra ngono ya luput-luput tenan Mbah. Matur nuwun. Teteh sing tresna nggih Mbah Kakung. Nggih. Nggih ta buat jambi kesel, Mbak. Ya. Asik. Ayo, Krek. Bagang asik buat pacaran, pacar baru kenalan, mengenal di jalan Citra Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta, cinta yang dalam sedalam laut, laut meluas setahun. Alreza. Pak Kardi walok ini. Yen sinawang ngono netra, sapa wong sing ora nandhang tresna. Kanur kuning langkung-langkung, sapa wong ning ora nguyuh. Pak
Ade Arman jan njebadani tenan iki. Kesel ra krasa kesel. Madu Arus ta pancen jos tenan. madu ngarso. Tresna iki ada mendung saya suwi saya tangan tresna datang merah pendek senadyan Yen sinawang ana netra sapa wong sing ora nandhang tresno kanur kuning langkung sapa wong sing ora nandhang puyo perut Wis angkas. Tung gentak gentung. Perut. Ternyata penak ya kendengane. awet nama ya ya. Iya. Alah, bakaran mburi arep barang. Tresna iki ada mendung saya suwi saya tangan tresna warna merah bening senadyan aku wong ora duwe Matur nuwun. Matur nuwun sareng kanca-kanca dherek ing siang kalenggahan.